benten. Sedaya warga nggih. Nah, napa-napa kathah niku napa latar belakangipun benten-benten saged meresatukaken memerumahketaken. Semai sedaya warga kalis ing sampe kula kathah rezekinipun bagas weras tasih desa. Ndasmu dhewe kuwi ora. Sing nanggap wong iso budak ora apa. Kowe yo ndase wiyaga. Sapa? Kowe panjenengan. 100.000, 100.000, 100.000 pundi Padelang. Sugeng dalu macange. Wah. Sugeng dalu sowan kula mriki macange Mbak Limbuk. Sampeyan apa dulure Laras? Dulure napa? Dulur iki tegese iki duwe ada aliran darah famili dengan Mbak Laras. Mboten, tapi ya padha-padha sinden. Iya, padha sinden percaya ning kok padha kentuke ketoke. Apa kentuke? Lah niku suarane niku sampean kok iso buanter ngono. Umumé lak sinden lak dalang nyeluk sugeng dalu, Mbak. Inggih sugeng dalu Pak Dalang. Lah kok sugeng dalu dipun kabare ngono kuwi lho. Niku sampun kawan bayi. Hah? Kawan bayi kula ngaten niku. Oh, kawan bayi. Dadi kados nggih ngaten iki apa anene nggih mboten napa-napa. Iya dadi laire wis bengok-bengok ngono kuwi. Nggih kula lair caping gunung. Lair kok caping gunung piye to kuwi? Iya langsung saben bengi ngono. Saben bengi. Oh iya. Sik omongane kok kagok ki asline pundi? Niku mbak kula niku saking Lambelu. Lho, lagi iki anak dalang dilambe-lambekne karo sinden. Kok Lambelu piye to? Lambelu, mbak kula saking Lambelu, bapak. Ibuke saking Lambelu. Nggih, leres. Bapakmu? Bapak kula saka Toli-Toli. Tadi ini Lambelu karo saka Toli-Toli. Mbok aja saru ngono ah. Saru beripun to? Ibuke saka Lambelu, bapake saka sing cetok alon-alon. Saka Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Piye to iki dalang iki saged miring menapa? Lho aku krungu, aku mergo ya mesti ndredeg mesti gemeter mergo sing duwe kuwi aku ngono. Ana pekagungan. Lah kowe mau sing kok omongne kuwi mau? Napa Toli-Toli niku napa ten mriki? Oh Toli-Toli iki wilayah to? Wilayah niku daerahne. Lah kudune ya Toli-Toli ngono saka Toli-Toli ngono kuwi. Lah dari basa Jawane napa? Oh iya saka. Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Ya bener to? Hati-hati lambene iso keserimpet iki kondakan ya. Mboten iki pun biasa pun latihan. Biasa. Niku pundi? Pulau pundi? Niku Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Tengah. Nggih. Sampun nate mriko dereng. Mbok modar urung. Bencang kula becake mriko nggih. Arep kok diduwi Toli-Toli to? Nggih. Ayo. Yo diucapkan selamat sukses Pak Lurah. Ayo. Dereng mangayu bagya nggih Pak Lurah. Patri Widodo. Sinten? Mbuh ora roh aku. Ngomonganmu medeni ngono kok. Kan Patri Widodo? Nggih leres, nggih. Karo Bulusi. Patri Widodo kalih Bulusi nggih mugi-mugi Mbak, aman. Triwidodo. Triwidodo. Widodo tegese langgeng anggene entuk keselamatan. Widodo niku slamet. Nggih, ngoten. Slamet sami. Ora slamet. Slamet. Nek Jawa ki akeh ya apa Dasanama ya. Hah? Dasanama. Oh iya Dasanama. Slamet Raharja Wilujeng. Sapa? Widodo. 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 Oh, monggo. Tri telu. Ratine selamat ping 3. Kok selamat ping 3 piye to? Lah ya Triwidodo apa artine? Oh iya, tegese slamete iki lek 3 wiwit saka lahir, kelahiran, kemantenan, kematian, pinaringan selamat terus. Amin. Nggih. Mugi-mugi aman nggih. Saged remasutaken apa? Apa kuwi omong apa kuwi? Kok rumasutaken iki apa? Mempersatukan basa Jawane napa? Apa kuwi? Aku rumaketaken. Rumaketaken. Sedaya warga nggih. Nah, napa-napa kathah niku napa latar belakangipun benten-benten saged meresatukaken memerumahketaken. Semai sedaya warga kalis ing sampe kula kathah rezekinipun bagas weras pemeneh to biasane nedongake. Sik Mbak, lek pamane ben bengi sampe nyindene aku iso stroke dhewe lho.
Lha krungu omonganmu ting pecuwotot kaya ngono kuwi lho. Jane wonge ayu ning ngomongane kok gilani ngono iki piye to ki? Kok gilani ta niki niku kula pun napa? Merakit kata sedemikian rupa. Sik lek Pak Lurah ki cara ngene jenengan jenenge napa? Pak Lurah iki. Lurah ki yo nek apa ya kepala desa. Kepala niku napa? Das. Lagi iki lah nek kepala desa dindas-ndaske ora. Ndase Pimpinane desa, Ndase desa. Ndasmu dhewe kuwi ora. Sing nanggap kok iso budak ora apa. Kowe yo ndase wiyaga. Sapa? Kowe panjenengan. Oh, dalange ndase wiyaga. Iya, lek kowe ndas. Kan kepalane. Oh iya, lek kowe ndasmu pecah kuwi. Anyel aku suwi-suwi iso bingung dhewe to musuh. Pak Widodo golek bintang tamu kaya ngene to, Pak. Lah kula bingung. Ya luar biasa ning. Mergo jenengan pun viral. Terkenal di dunia maya niku sangat luar biasa. Nggih, mboten ngertos nggih niku keajaiban YouTube. Keajaiban YouTube. Oh, YouTube ki kok pinter banget ya YouTube ki. Bojone sapa to? Hah? YouTube iki bojone Pak Tup. Oh iya, Bojone Pak Tup lho pinter tenan. Sampeyan iki terkenal neng nggen Mapsosi sebagai sinden yang cerdas berwawasan luas. Wah, nggih mboten. Oh sik sampean S1-ne apa? Sekolah apa? Pedalangan. Pedolongan ora. Pedalangan. Pedalangan. Teng pundi? Isi Yogyakarta. Isi Jogja. Saiki S2 to? Wis rampung apa S2-ne? Sampun. Teng pundi? Wonten Mercubuana jurusan psikologi. Kula niku merasa ning pedalangan ki bundhet dhewe ndase. Mumat rumangsa edan, merga ning ngomong dhewe sauri dhewe niku wau. Terus ya wis tak tambahke dhewe aku rawat jalan. Ning psikologi dadi saiki ya rada mari. Ning bahasan mari tambah petuk mangsakune. Tambah apa? Petuk. Ora petuk, petuk. Petuk ki Iya. opo? Tambah petuk. Ya ora ning edane edan karo kabudayan, edan karo kesenian. Kok iso dadi dalang? Apa sebabe alasane? Dadi dalange rekoso lho, Mbak. Injih, tapi nek dalang niku kan kesenian yang multifungsi, dadine kompleks. Teater ono, joget ono, musikalitas ono. Lah, aku yo merasa nek arep mlebu seni sing wangun dhewe yo dalang soalé hangebei. Apa? Hangebei. Hangebei crot. Hangebei ora. Lulusan isi pedalangan ono hangebei ora. Ning lek pamane sing dalang jenengan karo kula beda mesa. Beda pripun? Lek kula sing dalang lanang ya sing delok mesti ning mburi kabeh kene. Nek lek sing dalang sampean penontonnya ning kono kosong ning kabeh ning kene ning ngarep kene. Nggih. Kula pun tahu ngian pun nate rame ten wingking sosok ana sing nyuti barang tak njupuk sendal ngantek stak. Tak ngono ki akhir mayang ki repot aku. Dadi saiki mending nyinden wae. Heeh. Sing kok iso dicuti nyuti apa to? Reti. Lah iya, nakal-nakal ya ngono. Keprake ki ora tak nggo ngeprani tak nggo nutuki kuwi mau. Oh alah. Mesake. Wah, jan. Ini sudah pernah dalang ya? Sudah pernah. Oke, sempon ate. Nek durung tau dalang ya aku durung lulus pedalangan. Oh. Iyalah. Ujiane dalang. Ya jelas. Lakone apa? Jenenge ha? Lakone apa? Lakone nembian alap-alapan Surti Kanti nika. Oh iya. Wahyu Mahkota Rama. Surti Kanti bojone sapa? Mbak Sur ketemu karo Mas Sur kuwi. Dadine Mbak Surti Kanti karo Mas Suryatmojo. Kuwi pakem kucluk apa piye kok? Hah? Surti Kanti bojone Suryatmojo. Heeh. Ayo Mbak Sur karo Mas Sur to? Oh iya padha sure ya. Oh iya, bener. Sur Masur ayo. Iya bener. Wah, luar biasa lho. Saiki nembang nggih. Nggih. Napa wonten pamundutan boten? Mboten, mbok menawa jenengan enten request. Onten request niku pun dipesen 2 minggu yang lalu. Heeh. Niku nyuwun duet kula kalian Bu Kesi. Pun ditransfer. Duet. Nggih, pun lunas, pun kula caosken Bu Kesi. Loh, sampean salah. Salah pripun? Pimpinan wayang kulit teng dalang. Oh. Kudune liwat kula sik. Oh, den Pak Cahyo. Heeh, dadi sing 50% kula, sing 50 wong loro ngono. Oh, ngaten nggih kedake. Etikane pakliran ngoten niku. Nggih mengke nyuwun ten kene Bu Kesi mawon. Sampun kula niku amplope pun ten kene Bu Kesi. Oh. Mengke ben jenengan sik dikeplaki. Wah. Ora dikeplaki jejeki kuwi ya, keplaki. Oh alah ya. Apa request-e apa permintaane? Nyuwun duet kula kalian Bu Kesi. Dalam lagunya dalam tembangnya lagu apa? Mawar Kuning.
Mawar Kuning. Nggih. Pangkur Semarangan. Nggih. Wah, iki pancen sing tresnani akeh Kak. Iya. Sampean seneng duet karo Bu Kesi? Nggih, resemen apa? Seneng banget. Oh, seneng banget. Wes Remen sanget. Oh, iya. Arep ngomong remen sanget ki angel yo. Sebab apa kok seneng? Soalnya niku idola kula. Idola. Ince. Oh, iya. Lumayan idola niku. Pas pertama kali masuk pedalangan kula niku ndelok niku lho, panjenengan sik mayang, ngasto kalih Bu Kesi sik nyinden. Wah, kok kawin suarane apik banget. Wah, langsung aku ngefan karo Pak Cahyo karo Bu Kesi. Ning yo aja kawin ngono to. Maksudnya apa Sinkron. itu? Sinkron. Selaras. Yo. Oh iya. Ya Bu Kesi kancanan Mbak Elisa men saya viral iki. Wis genah. Sama-sama iki yen Bu Kesi iki pernah viral pada zamannya ning era milenial yang viral adalah Mbak Elisa. Jadi antarane sumber karo yang berkreasi selanjutnya ini akan menjadi satu dalam satu pakliran. Satu Seperti pakliran. itu, Kak. Wah, Bu Kesi. Selamat malam Elisa. Selamat malam Bu Kesi. Bu Kesi napa pendinten niku dijejek mau nyejejek cengele Pak Cahyo napa? Kados niku wae. Cengelmu dhewe kuwi ora. Niku mau kula takon. kok ketoke ngapusi to dalange napa tenan napa mboten. Ngene lho Mbak Elisa. Pancen dalang kuwi yen diapit waranggono sing ayu-ayu kaya ngene cacahe akeh. Kuwi kaya eneng warna baru. Dadi semangat. Karo bojone ya malih sia-sia kaya ngono kuwi. Padahal biyen kaya ngopo saiki Lah iya. kulo ngopo. Mula padha wae iki mau Pak Cahyo kan ngendikan sonten wau. Godane pejabat kuwi ora menteri, ora presiden, ora apa wae mung rong perkara. Siji duit, loro jerone jarit. Tak kira ya padha wae karo dalang. Yen ngerti waranggono ayu-ayu ngene iki mesti atine batine kemiler banget. Neng, apakah bisa? Bu Kesi sama ini tak kon nembang orang ngoceh kaya ngono kuwi. Loh, Bagaimana tanggapan Anda Pak Cahyo tadi? Ora Ayo. tanggapan wis entek. Ora. loh, saya tak takoni Entek Pak. iki dalange entek karo sindene. Elisa, kowe arang-arang melu pisan ngebong keluargaku to kowe iki malan. Biasanya aku serasi lho, arep Bu biasanya Kesi. Serasi sekali. Sik to, aku mangasine atiku gemeter rodokan Pakmu. Apa bukmu? Eneng Dik Karida sing manise kaya ngono. Nggih mbok jorak-jarak, mbok kon sungkem, mbok kon salaman, masane atiku ora pegel ngono, panas. Aku kaya nyunggi kompor. Bener. Bu Kesi, sing Ngerti ra? Aku jenenge kaya nyunggi kompor iki sirahku. Oh, nek dure enek supermine ya dadi. Jarene nek basok dulu kudu ana tenor. Wah, berarti kan kudu loro bojone. Wah, pripun niku, Bu? Elisa, diam mulutmu. Kowe malah ngomong tekan dindi lho. Ngaten niku biyen pacaran kaya ngopo? Nek pacaran pisanan dijenengi Yayang. Bar rampung Yayang kok garwaning Sun. Bar gawaning Sun engko diganti anake wong. Pak Widodo mbok golek bintang tamu sanese, Pak niki. Niki malah ngorak arek keluarga kula, Pak niki, Pak. Wasem tenan kok. Elisa endoban. Elisa Oh, endoban. Elisa ditenono kowe lek duwe bojo, awas tenan. Makanya aku rong duwe bojo nganti saiki. Ayo. Mboten Yo ora kon- bakal gelem wong lanang karo kowe. Dalang seniman mboten pareng duka-duka. Mboten pareng duka-duka. Sing duka kuwi sapa? Panjenenganipun, Aku kuwi ora panjenengan. duka. Heeh. Ora dukane dadi brahala aku iki ora. Oh iya. Loh, jenengan pripun? Padahal aku sangat mengidolakan pasangan serasi ini loh. Keren sekali loh Pak Cahyo sama Bu Kesi. Apalagi dulu waktu itu pementasan itu, wah rasanya tuh soulnya terasa sekali. Perempuan dan laki-laki rasanya, keren. Langsung aku menyukai kalian berdua. Seperti apa sekarang kok idak-idakan cengel ini gimana? Kowe iki ngomong apa iki lho? Aku mau meluruskan ini. Aku Oh, seneng iya. dari netizen. Oh. Ngawur ora iki hanya drama saja. Oh, drama Tapi kalau saja. di rumah itu saya Sayang-sayangan. tetap menyayangi seorang Sukesi. Wah. Walaupun banyak toh dalang yang istrinya itu 1 2 3 4. Ya. Namun untuk Cahyo Kuntati sudah bersumpah istri saya cuma satu A, 1 B, 1 C. Padha bae. Dirungokke wong Ben sampeyan seneng kowe, lho. Cah. Ayo. Ben Nyuwun seneng sewu kowe. nggih, Pak Hari ditenggani Pak Wakil Bupati Pak Hari. Nggih. Kados ngeten niku lho putrane jenengan niku Pak. Mas Cahyo niku. Lah mergo enten Elisa nih lho Pak sing tukang ngobong wong omah-omah Pak. Loh, aku kan hanya
menanyakan wawancara. Wawancara apa yo? Tembung wawancara ora. Ayo kek nembang. Lagune Pangkur Pangkur Semarangan. Ning aku rada pilek watuk lho, Pak. Ya ora apa-apa kabeh Mohon ngerti. maaf. Kalih para pamirsa Nah, wonten ing dusun mriki Mojo Mojo Rayung. Heeh. Ya sapa sih? Elisa. Ojek. Ya, ayo. Mboten sedeng. Iya. Ora sedeng aling-aling kok ora. Ayo. Mingkar mingkurengu. Salah, kudune angkara ya Bu niku. Sami mawon. Boleh ukara boleh, napa angkara angkara? juga boleh. Oh sama. Alah rasa debat apa penting dadi dhuwit ngono lho. Debat barang. Penting kebenaran kuwi penting Oh, kan. iya. Wong berkarya ya mesti karyane kudu dihargai, Pak. Wah. Dalange ket mau nesu-nesu wae. Nesu denggelmu kuwi ora. Nesu ora. Baleni sa, yo. Mingkar mingkurengang kara Ya apik tenan kok. Ha iya. Terus Ayo. Elisa. Elisane, yo sa, yo. akarono karena marti Bu Kesi nggen kene kuat, Bu. Sik. Ya mengko yen ra kuat ya nganggo ngeden sik. Aja manak neh malah ora. Anake wis papat e jerem. sekawan nggih wah Kawan. luar biasa. Catur warga. Dicoba sik. Ya, Ja. Nek tekan ya terus, ora tekan kok disambung Elisa. Heeh, lek ra tekan ganjel bantal, ndang yo. Napa niku? Hah? Kok mboten tekan diganjel Dalang lho, dalang lek ra nggih bantal, ora iso nyuwono. Oh, nggih, oh dalang Oh, nggih. dalang. Iya. Iya. Ja, ayo. Alon-alon Bu, aku cinta padamu terus. Ayo. Ayo. Nadyan nang donya akeh wong ayu ning ya mung kowe sing jenjem ana ing batinku Bu Kesi. Ayo. Terus. Alhamdulillah jos tenang. Sos ini Wes. berkat sanjungan Pak Doa. Cahyo, doa Pak Doa Cahyo kasih sayang terhadap seorang suami adalah kepada istri. Power Wah, kekuatan. luar Saya ingin ini ada sayembara sa. Sayembara Setelah apa? ini Bu Kesi akan nyengkok yang di luar oktav. Tidak iya. semua sinden bisa. Ya. Kamu kalau bisa menirukan 100.000. Tekane. Tenan. Setunggal atau 1000 lho. Oke. Ayo Bu Kesi, jajal. Ayo kuat-kuat ke Bu, ayo rao Bu. Edian, tepuk tangan untuk istriku. Wah. Pak, tepuk tangan toh Pak, ayo Pak. Ngono lho. Men gayeng. Matur nuwun. Ketoke penonton iki njaluk sawer kok, Pak. Ora. Kami domblongen iki apa to? Hah? Kami domblongen iki apa? Kami domblongen ki tegese terpukau gumun Oh, nganti ra terpukau. obah ngono. Kami tenggengen padha ae. Iso ora nirokne iki?
Lah iso. Jajal yo. Lah iso 50. Weh kok medon mau 700.000. Iki 700. kok iso nggo lumayan lho, nggo ning pom bola-bali mlebu tol barang. Sik kon ning pami nguyuh apa piye? Iya. Nguyuh dadak 100 sih beser apa piye iki ora? Ayo. Ayo, jajal iso ora? Ayo. Satu sewu, pundi Padelang. Iki ngopo? Iya 100 ini rasa ngono kuwi to. 100.000. Masane kaya langkung ngelimpeke. Weh, iki mau nyapo dadak janji barang wis. Boros iki wis. Ya nek karo bojone barang ya berprestasi ya 100. Hah? Menunjukkan rasa cinta berarti ya bojone dinai 100. Duitku entek ya. Duit sing gawa iki kae kabeh. Aku anggere ndelok wayang sangu gur selawe. Iki ngene hek wis. Waduh mesake tenan Padelang. Aku tahu Mbak Elisa, Cik. biyen iki kisah nyata ning Cik. Ngawi to Mayang. Cik. Delalah ditunggoki karo dalang-dalang Ngawi ngono, wong 8 ngono. Cik. Aku tak kira iki dompetku enek isine mau aku iso omong, "Bu Kesi, dompetku disening arep jajan karo dalang-dalang Ngawi, Mas Joko Klenteng dan lain-lain." Oke. Jajan akhire ngopo iki jenenge go pecel ngono rampung. Kecil. Mas rasa anu lho Mas, rasa bayar, mbayari aku ngono kuwi. Telase pinten Bu? Nih telase niki wis 28. Nah tak buka dompetku isine selawe. Modiar iki, mosok aku sing dalang kok malah njaluk dibayari wong liya lak isin. Tapi Nggih. kuwi memang istri berprestasi kaya ngono kuwi. Kudune dibagi jatahe jajan misale sedina mung 100.000. Lah ya engko sanggune anak ya 20.000, mengko nggo bensin 20.000. Lah tuh sisane pira ya kuwi sing nggo jajan. Dadi sakanane diterima wae. Ya kuwi nggen nggih bojomu sok, aku beda kok ya ora sampe lu ngatur-ngatur keluargaku kowe iki. Ya ngopo to aku ki? Lah lek nganti nun sewu nganti aku karo Bu Kesi bengkerengan padu tenan, kowe gelem ya ganteni. Yo. Wah, ya Lah kene. iya. Ngobong-ngobong. Jamanya. Pak. Delok Pak. Anu kekno Elisanya. Delok bathuk Pak. Oh, layak. Bathuke panas. Oh iya. Bu Kesi. Wah, dah ora Iki sudi. lho, kekno Elisa iki lho. Moh, penehno dhewe kono. Tulung Om. Oh iya. Bukan mukrimnya aku lek karo Elisa. Iya, ndang kekno ya. Lah Telepon bojoku iki. bengi iki dadi ditunggoni bintang tamu ayu-ayu. Aduh. Lali karo aku. Wah, ditenono sesuk ora tak paringi, Pak. Alah maringi gur selawe nek ora. Iya. Kae. Elah. Wis kok kene rung, Engko kok saiki dhewe. Wis ta. Sampun percaya. Percaya. Oh. Ya sa, Nesa. Sinuba Sinukarta Mreh Gretarta Menu. Istriku, ya. Kang tumrap neng tanah Jawa Jajal bareng. Ayo. Sing apik lho ya. Ayo nganti elek awas. Oh. Tak pegat kabeh ndak anu ora ya. Yo ndang. Agama
para penonton, para lenggah nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Elisa dan Bu Kesi. Wah, hebat. Jos. So, neh tak jakne ya saya. Nggih ampun kapok nggih. Ora kapok, tak jak derep kowe ayo. Derep napa derep? Ora ngerti derep to? Boten. Derep ki ya nyinden ning khusus tembang-tembang sing klasik-klasik to. Oh, nggih. Wah, kula remen sanget niku, nggih. Ngono, Kula jenenge derep. nderek Pak Cahyo ajeng derep. Ya. Derep artinya adalah sinden-sinden klasik. Sinden klasik yo. Omongke Pak Seno ya ngono kuwi. Nggih. Pak Seno derep artine sinden klasik. Sinden klasik. Kowe genah ditonyo kowe engko mending. Berarti Bu Kesi nggih derep. Hah? Bu Kesi nggih derep. Kuwi matun. Yo, mawar kuning yo, monggo, Bang Kamit. Oke, yo. Oh. biasa, elak-elak. Sukesi lenggase Mbak Elisa lak bintang tamu. Nah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ya, yes, ngono kuwi. Seorang Umi ngono kuwi, Pak. Ya, ya ora apa-apa. Sehat ta, Nduk? Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah ya apa? Nggih, mboten tek. Mboten tak piye? Mboten tek sehat. Lah kok lara apa? Gerok, Pak. Gerok. Nggih. Padha karo Bu Kesi. Nggih, Pak. Sing gerok sing lara apane? Gulu, Pak. Gulu. Nggih. Iya, mula disuntikke. Nggih, Kan ana Pak. to orang apa Mbak dokter apa sing ngurusi bab gerok iki? Gerok ya THT, telinga hidung tenggorokan. Kuwi telingane ra apa-apa kok. Oh, terus nih tenggorokane popo tuh. Apa ya? Ya padha tetep ning kono. Heeh. Wis dipresake durung. Dereng, Mbak. Jaluk sangu Pak Cahyo. Nggih, Mbak. Dipresake. Sik to sah. Kowe mengaku karo Bu Kesi kok obong le omah-omah. Saiki kok provokasine njaluk aku ne. Kowe seneng lek aku kere apa piye? Dadi pengayom ki angel padake. Padake ora. Ya ngono. Iya wis. Kuwi ngomong ketemu karo Mbak Elisa. Nggih, Pak. Anda viral, Mbak Elisa ya viral. Wis arep ngopo lek ngono iki, Jajak? Nembang, Pak. Ya genah nembang. Genah itu jelas. Ning apa arep komunikasi bab apa takon apa ngono. Kowe arep takon apa Cahayu? Merogake maturo. Ah, kuwi lho, jan kaya Janaka karo Cakil malah. Ya. Takono mumpung ketemu Wah karo. iki yo aja ngeden, alon-alon wae. Mbak. Nggih. Arep takon apa Cahayu? Merogake. Aja sepaneng, Aja semaneng. lurus Serampang terus. kemudul. Nek bingung dalan metu kono, aja nyawang spion. Oh iya. Aja guyu. Oh, Elisa iki sindenku nggih dolanan malah ora. Padake apa? Ya takon ayo. Mbak, Nggih. jenengan wau sampun mimi obat. Lho. Aku durung ngombe obat. Hmm. Kepiye? Apa aku kudu ngombe obat? Napa obaten jenengan telas? Aku padake edan Pacaya. Loh, obat iki ora kudu edan lho. Pamane masuk angin ya kudu mimik obat, gerok mimik obat, capek bisa minum vitamin. Vitamin itu juga obat. Oh iya bener. Apa kowe duwe obat? Mboten gadah ingkang gadah Aku. Pak Yoyo. Heeh. Aku Oh. duwe obat abit ning ngono. Obat abet niku napa kula dereng nate weruh. Ah, engko tak WA dhewe. Tak dudoi gambare. Obat abet kowe ngerti ra Umi? Mboten, Mbak. Umi kudune ngerti no, Obat abit iki pecut ka lho, nggen riok Sanes ka lho. pecut, Pak. Wis to muni hooh ngono lho ya ben. Nggih, Aku Pak. ben iso nutupi wirangku ngono lho Nggih, ya. Pak. Heeh, ngono. Pecut, Mbak. Oh pecut. Nggih, Pak. Oh Pak Cahyo kawanane pecut. Pecut, Nggo Mbak. mecuti sapa? Kok nggawa pecut? Garwane. Ya Allah, Umi, itu adalah ibumu. Padake sapi dipecuti. Enggak boleh. Lah. Dia memecuti semangatnya para kru Madangkara agar lebih greget. Nggih, Ngono. mecuti sedaya sinden kalih kru Madangkara, Mbak. Madangkar. Iki jenenge Madangkara ya. Nggih. Wah hebat mulane Karanggun aku ra duwe duwene dele. Oh. Aku duwene madang dele nek madang karo ra duwe. Heeh. Wis aku diparingi ya karo kowe duwe karo nduk. Jenengan niku ngendika napa to? Iya. Wapok wis iya wis. Aku mumet iki nek ngene iki. Biasane aku gawe mumet, saiki aku mumet dhewe. Iya. Aku ngomong nek mangan apike sego lawuh tempe. Tempe. Sebabe napa tak kok? Sebabe napa? Sebabe awak dhewe cah kos, kudu ngirit. Ya to? Dadi nek iso tempe tuku 1000 kae 2000 sak plastik kuwi dienggo seminggu. Kuwi Carane sarang piye? ngirit. Terus karo tuku nek iso aja sego sih tukune rangginan apa intip wae. Nggih, riyen Mbak, kula badhe tanglet. Piye takon apa? Kula badhe tanglet. Apa? Kula badhe tanglet napa wau? Lho. Wong semene ngenteni omonganmu lho, malah bingung dhewe ora. Takon apa? Badhe tanglet napa wau? Ah, terus Tempe, mboten tempe. rangginan, Sanes rengginan. intip. Sanes intip. Apa iki? Uyah, Sanes uyah. koro, Sanes. dele, Sanes sih. cahya kuntadi. Sanes. Aku dudu panganan ya. Wo bocah iki masa padake panganan. Kowe sing tak pangan dhewe malah ora. Ora anyel aku ora. Bu Kesi, makan pecel saja Bu Kesi ya. Bu Kesi sabar
Bekasi. Wah iki kok pecel entek 5 lho Bekasi nek koyo ngene iki. Genah dipangan sak godhong. Monggo Pak Cahyo niki saking Bekasi. Aku ki dalang kok pakai panganane enggak boleh makan dalang. Oh, dalang ra untuk makan. Enggak boleh, secara Kok etika mesake? enggak bagus. Oh nek ngelih piye? Nek ngelih piye? Lho, kulino. Oh, Mula sing jenenge dalang kudu cegah dahar lawan guling. Jaga. Berarti aku salah nek mayang aku mangan nih. Hah? Aku nek mayang mangan nih. Ah, kuwi jenenge dalang Surabadok ngono kuwi. Ora pareng ya. Enggak boleh. Oh nek mayang kudune ra untuk mangan. Diniati prihatin, ya toh. Prihatine nyuwun karo Gusti Allah supaya sing nanggap diparingi slamet ngono. Oh ngaten, nggih. Kula benceng nggih mboten madang wis saya ngirit. Lah iya, wis kuru Ramadan. Ayo. Takono ngene Mbak Elisa lak sinden sing sudah mendunia toh. Nggih, Pak. Kuncine napa, Mbak? Nah, ngono ya. Kuncine ben iso kaya jenengan pripun, Pak? Kunci surga. Kunci. Kowe iki kok ya tak bandem cempala pisan kok kunci surga iki lho. Kunci. Kunci sukses menjadi sinden yang kondang kados jenengan pripun? Nah. Nggih, Pak. Nah. Mbak, Nggih. kunci Inggris ngono ya. kunci Oke kunci. kersane Nggih. panjenengan Encen kula nggih dados tos. sinden ingkang spiral niku pinten? Ya Allah. Pripun? Viral. Viral. Oh iya viral. Viral niku pripun? Dudu spiral ya, Nduk. Spiral beda meneh. Viral. Viral. Nah, viral kuwi kuncine adalah kowe kudu semangat gelem telaten karo apa sing mok duweni saiki. Oke. Nek bakate kowe nyanyi ya nyanyi nganti apik. Oke. Nek bakate gendeng ya gendeng nganti apik. Oke. Kowe kudu diteladeni. Oke. Engko Kok gendeng barangnya apa to, Sa? Iku yo bakat, gendeng ki bakat. Oh, alah Iya, bakat. bakat. Oh, iya. Misale saiki nek wong joget kae. Wong joget nek kaya Mbak Laras, Mbak Laras. Pak Laras ngono kuwi ngene iki, yo kuwi kudu ditelateni. Ngene iki wae terus tekan pasar. Kuwi engko suwi-suwi ana wong respon dhewe. Oke. Misale mesakake terus dine dhuwit. Oke. Nah, yo kaya ngono contone. Oke. Dadi saiki bakatmu apa misale? Oke. Bakatmu apa? Bakate Apa nyanyi? nggih nyinden Jaluk dhuwit. njaluk Ah, duit. kuwi penting banget. Jaluk duit kuwi ditelateni sing kerep. Apa meneh karo bapak ibune? Bapakmu sapa? Bapak kula Pak Wiji, Pak Wiji. Nek ning kene bapakmu? Pak Yoyo, Pak Yoyo, ibumu? Bukesi. Nah, dikerepi sing jaluk duit. Nggih. Khusus bengi iki dudu anakku iki. Dadi ngono ya Njok Cahyo. Nggih. Kowe kudu gelem menteladeni apa sing meduweni. Nggih. Terus aja ngantek kowe putus asa, putus semangat. Nggih. Pokok men bekerjalah sesuai hobi sing mok senengi. Kok angge men barangnya apa? Hah? Pokok apa? Pokok men, Kok angge men barang apa? pokok men, Pokoke ngono lho. pokoke, Malah pokoke piye to ki? pokoke. Oh, pokoke. Bekerja sesuai hobi opo kesenengan sing mok senengi. Oke. Mengko duite nyusul. Oke. Kere rapopo sing penting seneng. Oke. Iya. Kon Wis kiri kaya barang ngono. oke. Wis saiki ngene, Mbak Elisa karo Umi. Ayo iki ngaturake gandeng iki kondange Ratu Podang Kuning berdua nembang Podang Kuning ya. Nggih, Pak. Ayo aja ndredeg ya ya. Mboten, Pak. Ya aja kalah karo Mbak Elisa. Nggih, Pak. Sampeyan luwih cantik ya, luwih Cantik. polos ngono Nggih, kuwi. Pak. Mbak Elisa sawangen jari lek nyincing sisih. Lah kuwi lho delok. Ya. Iki arep nganu iki tandur. Oh ya arep tandur. Ya, Ya, dibawani ya. Dibawani nggih, Dok. Nggih, Mbak. Ya. Yo. Kula riyen, Mbak. Heeh, no sampean sik sing cilik kok. Ayo. Nadyan wujud temong peksi Timbangane juru sore. Kudu gandengane kuwi. Aduh. Capek gunung ngono kuwi, wae koclok ta iki, Pak. Oh, salah ya. Pak. Ngawut ngono modele ora. Oh iya, Dek. Iso timbang turu sore-sore ngono. Nene ya.
suarane apik kelas pira to, Nduk? Kula Dik Umi Habibah. kula nembe kelas tunggal SMKI, Mbak. Oh, kelas tunggal SMKI. Nggih. Oh, pun saged nyinden. Nggih. Oh, pen sing ngancari sampean sinten? Bu Kesi. Bu Kesi. Nggih. Oh, nggih sae. Ya wis ngono dilanjut. Pun. Nanu. Alus manis nangsa Oper Mbak Elisa. Ngomong petuk pokoke diajar terus sih. Ayo. Noneno Golek isi podang kuning. Lah iki kudune neng A Mbak Elisa. Ah niku napa pripun? Ah guru lagune tibane kudune A utawa O. Oh dadi piye? Dadi Kok podang podangku? jenar. Lek kune kan jenar. Oh jenar. Jenar. Oh lagi reti aku nih. Lagi ngerti to? Oh berarti Ah, iya. podang jenar jenengan. Berarti sampean entuk kawruh to nang kene. Injih. Berarti rasa njaluk bayaran ngono. Oh iya Kan ya. entuk ilmu to pisan. Wong sekolah we bayar ya. Lah kuwi. Bener sih. Ayo bener to. Masa ya mung sangat jenar we larang tenan. Lho itu ilmu kok. Oh iya wis ra apa-apa, tak ikhlaske. Waduh, mesake malahan. Jupukan apa? Ayo. Ya Umi, ya. Ibu bunga Mbak Elisa, tutup Mbak. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Nah, ngeten. Saiki garapane langsung dangdut. Ndak Umi, jenengan lak sok-sok niku bingung len jogeti ta, Nggih, Pak. Nah, lek joget nyonto Mbak Elisa. Nyuwun Mbak Elisa jogete lek kaya Pak Seno kae lho ya. Los lho ya. Oh los banget. Rasa Los tenan lho. Los ya. Kok men nek pancen nek nyanyi iki kudu los, Dik. Isane gerakan opo direspon wae. Misale isane maju ya maju ngene iki terus ra apa-apa. Isane miring ya piring ngene tapi sing tenanan ngono. Oh iya, kaya pitik bar dibelah iki malian ora. Ya, ngono ya. Nggih, Pak. Oke, yo diaturake. Monggo, podang kuning. Esuk awan ning omah wis rasakan. Oh, kuwi. Anggolek sing kasayang. Mubeng-mubeng miteranganku goleki ora Monggo Umi Mania kalian Elisa Lover sugeng mresani.